Kuncine lawang suwarga lali. Ya, ayo maca Sam. Nek durung maca. Mumpung saiki sik dina Rebo akhir ulan, sesuk wis dina Kamis ulan depan. Kabeh kedadean macem-macem nabi-nabi persis pas dina Rebo akhir ulan iki. Ya saiki iki. Dan perang mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Bapak ini Rebo akhir ulan sampean kon wiritan, kon maca ayat kursi, maca Fatihah, maca pesak karepe. Wis maca ta? Durung ngene. Maka ifa banjur kaya apa wajatan nemoni sira. Nemoni sapa sira hu ehud. Ya, saiki ketemu sesuk ben dawa lho. Kaya apa? Ini ngajine rodok lambat. Gara-gara mbuh nek dina Rebo mesti pimpinan Muhammadiyah iku rene nggawa sego bungkusan sak pirang-pirang. Nek pimpinan NU gak tahu. Muhammadiyah iku sik luwe akeh. Mesti pimpinan Muhammadiyah iku lho toko sedayu lawas ngono. Ben dina Rebo nggo sego bungkusan. Nah, enak gak mupakat enake. Tak pangan wis wereng marek tanggu. Karo dinur konjen kabeh mangan ape. Tapi sing gore nek pimpinan Muhammadiyah. NU gak tahu. Ayo NU. Pisan-pisan mbok iya niru Muhammadiyah. Nggak mau sego bungkusan ring guru-guru pondok. Soalnya apa? Lho, nek ngulang aku ngulang kono oleh ganjaran. Ini kan namanya politik, pinter Muhammadiyah politik. Ngerti aku pengulang keimangan. Ganjaran sing ngepek kono. Dadi lambat ngajine gara-gara iku. Tapi soto dosa kok ngajine sudah lambat. Tapi ganjarannya 50, dosane mek 5. Sik badhe 45. Iki politik sampean kudu iso main politik temenan. Politik untuk sukses, aja nganti politik untuk kalah. Kyu gampangane endi ca ilang ama alimti iki rujuk ireng nafsu ya kabeh nafsu kabeh ya ana to ora ngawur sapa sira nafsu desa anal god sak temene sik soal ali ja kang teko apa god wasoran dadi apa god sik sok sing wis teko sik sok wis dadi yauman ing dino saiki wingi samune sik sok lho saiki wis dadi dino wis entek dinone pas iki Rebo akhir wulan kana lahu ana lahu kedewet hukmul amsi apa hukume sesuk mene hukumene saiki gak padha wis sesuk lho ya sesuk gak padha wis saiki kabeh direkam wis gak iso dirubah ceritane ngono nang Al-Qur'ane. Jadi rekaman wingi gak iso dirubah gara-gara saiki. Kadean sampean kudu diisi rekamane sing apik, kabeh ngaji kaya ngene iki. Apik-apik rekaman ngaji. Wis ditani la ora. Bal tak jazina bare apes sapa sira nafsu andu sangka al amsi al yaumah dalam iki dino samane gak iso genteni wingi saiki gak iso wingi ya wingi ilang saiki ya saiki wingi sama ngaji diganjar ngaji apa sih watuk dipakek ke watuk ya saiki oh jadi watuk no jajal ayo dipakek saya unik ah gak apa-apa mudah berbagi ngaji nah ini sama watuk apa ngaji ini watuk dipakek ya dilek itu nih kaya aku tak lek gak sih do watuk ini watuk kape ya gak sih ngaji ya kokok keke kuku mana oh no ayo dipegat gulune itu dilek itu nih riaknya dilek iso gak di watuk no iso ya iso aku iso kok aku nih watuk ya gak sih ngaji ya aku kudu watuk ya gohone ho kotor nek corona tapi tak peket nih waktu ini tak lek lek kan ini bisa lho ini bisa kan ini lho gak tau waktu ini ngarep ini wih gak apa-apa waktu ya wih sih gue mau guyon ya ngono bae ndi ja lego bal tak juzi na andu al yauma saman
apes gak mampu memang kekuatuk gak mampu dino iki. Fa anta monggo utahe sampean hutan ing dalem mene andu sangga ma ajajiku luwe apes. Apa maneh sampean sesuk diteni lho gak iso ganteni saiki lho. Saiki diteni ya sing apik, sampean saiki nek gak ngaji ganteni sesuk ndak bisa. Saman bejo-bejone wong saiki ngaji, bocah sampeyan akeh ngaji kabeh, ngaji ganjarane paling gede, ibadah paling gede ngaji. Ana pondok aku mampune ngulang ngaji ben esuk tok, soalnya pondok wajib belajar ngaji, nafsiri Quran hadis sampai pinter liwat ngaji kaya ngene iki. Nek kaya-kaya ayo mahasiswa-mahasiswa kaya-kaya diwajibno mbek pengurus kon melo ngaji, kapan maneh cah aku ngulang, gak iso. Coba esuk ngene tok. Jam 09.00 bek tamu. Anti kaya setan. Ikulah gambarane ajas wa ajas gak mampu, gak mampu. Jadi anna syahwata kasajarah. Tepak ya. Karena saat temen nuruti nafsu, nafsu syahwat ya. Kasajarah kaya wit arrosiho kang semancep. Saman wit sawo mancep samun gede apa dijebol gak iso. Nafsu yang ngono ca saman kapan nuruti nafsu ne gak iso dilerane uangnya kan. Tutu dilatih ojo nuruti nafsu termasuk nafsu gak ngaji besok yang mene tengah tengok turu itu nuruti nafsu. Alladzi kang ta'abbatal abdu bikol iha kang nemen-nemeni usaha ta'abbata al abdu sapa menungso nemen-nemeni usaha sapa menungso bikol ya kelawan nyirnakno syahwatno sampean berusaha macam-macam coro untuk ngilangin nuruti nafsu nafsu syahwat ya nafsu tapi gak iso gak mampu mergo apa lah kabeh ku nafsu iku bisikan-bisikan setan. Jadi mampune setan nubrak abrik zaman dia mat nafsu. Mangkune nafsu nuk jantung sampean iso bisiki menungso seno ati. Faiza ajaza nalikane ora mampu nare apa sih gak mampu ya nalikane apa sih gak mampu al abdu sapa menungso alon-alon sing tas latihan maknani yo pelan-pelan sampai iso. Ya oke banter balapan gudak ide-ide nek iso nggo kertas mana ditulis nang kertas e nek sing ge anyar-anyar apone kare gak tau sekolah madrasah ya SD SMP SMA muro-muro melo ngaji nang kene yo sek kedudupan gak karuan. Fa iza ajaza nalikane ora mampu al abdu sapa menungso dititani nek maknane ku ditiru. Kol aha ing nyernakno nafsu utawa ngilangi nafsu, ngilangi syahwat ya kena ya. Ngilangi syahwat. Lidu fi karena ora mampu apes ya, nafsu lek syahwat padha wae. Lidu fi apes ya gak mampu. Nek sampean ngono nyernakno syahwate nafsune gak mampu. Mergo sampean apes. Nah terus kaya apa putus asa ojo wa akhoraha lan ngundur sopa abduha ing apa enak ya haruji ingnya ke ing saja ini pada nafsu KBP aja ya kol iya haruji sing paling benar ha ing kol iya kene ha ing syahwat ya kene. Nalikane sampean gak iso waras ya nok pondok sek beling sampai diundur-undur durung iso ngilangi belinge rata-rata ngono lho cah. Kana mongko ana sapa abdu iku kapan kaya wong ajaza kang ora mampu sapa man kang apes man an kolisi isajarotin songo jebol wit-witan wawasap wawahale utawi man sap usak joko sabun kawiyun kang kuat sampean sak joko sak rusak-rusane umur 15 tahun
wong nggotong kayu gak kuat. Gek Joko gak kuat, diundur itu tambah gak kuat. Umur 15 gak kuat. Ngatane umur selawi tambah nemen, ana umur 75 tambah ambruk. Saman saiki kudu nyereng ngaji semudah kaya ngene iki. Ngenteni besok umur 50 gak iso, gak iso. Dadi ngaji nyereng pinter triliunan tahun sampai besok akhir gumantung sak sampean ngene iki. Jangan ngenteni besok nek rabi anak 5 gak sido, gak sido. Ayo kesempatan sukses donyane akhirat yo sak sampean ngene iki. Diwat ngaji, dititeni, dipelajari, lho. Sampai kanggo sangu besok miliatan tahun no suwargo. Jadi koyo-koyo sugeh no akhirat triliunan tahun ini gumantung sak sampean ini ki. Wedok-wedok ini ki. Sampai kapan mana? Ngetani dana limo kasito. Wawa syabun koyun ta'afa akhoroha ila sanatin ukhro. Mongko ngundur-ngundur sopo man. Ing kau isya jaroh wiyo gak ada-ada cek benak ila sanatin maling tahun ukhro kang liyo saiki gak kelar kok ngenteni tahun depannya tambah gak kelar begitulah gamane saiki saman gak iso ninggal no dosa-dosa ngenteni tahun depan tambah temen wih berusaha sekuat tenaga sak mampu-mampunya kudu iso ngelakoni keapian belajar ilmu jangan tadi ben gak situ mal ilmi santane ngawruhi santane ngawruhi bi annatula ruda saat temen suwene mongso yazidu nambah ya putulul muda asyajara yang wit apane kuatan kekuatane warusuhon lan mancepe jadi wit-witane wit sawu tambah dino tambah gede tambah nemen mancepe tambah ake oyote saiki gak iso jebol wite sawu apa maneh tahun depan tambah gak iso semunuko sampean saiki wis gak nyereng ngaji nih ngenteni besok nanti anak limo kasih to ngaji ya saiki kudu nyereng pemunok pondok ngenteni mulai gak nok pondok gak iso kesempatan sukses sampean iku waktu mondok ngene iki belajar ojo turatur sama lemu-lemu sapa sih lemu ayo di jenggur ndase kaya kasbulah lemu sampean ojo nek sampean lemu berarti turatur wis belajar sampai kuru aku pian kuru ya zaman mondok saiki sudah lemu kodian sego ya kamu mondok kuru pian itu ngaji rino wis ditani kabeh ca ojo ngenteni ben-ben ndi ayo ilang waso ya mak pakai faca tahu ama alim tiga ya sing arep ni sore wa jazu iku li anna syahwata wis mari fa iza aja angkol ya di dofi ditong kondur nomornya piro songo songo ni apa warusuhon wayazidu alkoliu lan nambahi lan tambah-tambah alkoli wayazir nambah-nambah ya potulal mudah ya nambah-nambah ya potulul mudah alkoli a e wong kang jebol jebol kayu duk van apane apes sih tambah suwene tambah gedene kayu sing ape sama jebol saiki gak kuat ben tambah nemen gak kuat e semono kok saiki sampean beling gak nang dilangi ben yo tambah belinge tambah nakale begitulah kasaran e gampangane duk van wawahanan lan apes sih tambah apes lo cah sampean kudu nyereng pomong sek mondok jangan dibuang-buang bisa neno mah gak mungkin fama layak diru alaihi fama utai kelakuan-kelakuan layak diru kang ora mampu sopo secah rujuk irengone man ya alaihi ing atase ma fi syabab ing dalam waktu muda waktu nom layak diru ora bakal mampu sopo man alaihi ing atase ma kotu babar pisan
film asyip ing dalam waktu tua sama nesek nom-noman gak kelar gotong ini wis tua gak tambah gak kuat sama nesek nom-noman ini gak gelem nyereng belajar sampai pintar ngenteni besok tua belajar kapok kaset saiki kesempatan belajar itu pusat no konsentrasi belajar sampai pintar jangan ngenteni besok ini rapi bal minal anak balik iku setengah saking sembrono anak riyadhatul haromi utawa latihane wong tuwa ya gagal wis umur 70 wong latihan pencak wah tambah jerungkakno tiba ngono ae latihan pencak sak sampean ngene iki lho ge umur 15 20 sak piturut aja ngeten tuwek semono kepinter ya ngono lho cah wa minat ta'dhibi lan setengah saking nyiksa ta'dhibun lidzambi utawi nyiksa lidzambi marang lidzambi marang wong kang ngene piye sing makna itu manane dhampe kan dosa ya izambi maring wong kang wateke ala ya aja manane dosa ya kok gak ono mbok iki ku manane ngono tadipun lizaibi kok dhampi maring wong kang wateke ala nah lizaibi nah ya lizaibi ya lizaibi maru wong kang wateke Allah dudu zambi ya zaibi wis dadi kasarane gampangane ngono wong nek wis wateke elek dikepui bolak-balik ya sek mbek elek bocah mbeling jiwir kuping sek pedhot sek mbeling ae ngono ndi wedok oh ngate ngaji nang ngantuk kaya Nur Konjin ya ngantuk ae ayo sapa sing ngaji ngantuk jenggur ndase ngono ono no ae lha iku lho kancane wis ngaji wong ngantuk ini kan jare dijenggur ndase ya iku lakone kabeh wong belinge ku cahya masih diajar tambah belinge wa minat ta'dzib tahdzibun lidzaibi dudu ta'dzibun tahdzibun lho maksudnya pakai hak bersihaken no ngapi wal kodibu wal kodib arrodbu yakbalul inhina wal kodib utawi apa saya pang ya pang arrodbu kang teles yakbalu ku nompo apa kodibu rodbu al inhina ing dibengkong akan diongkek di inhina didoyong akan dibengkong no pang nesek teles kena dibengkong no itu sawo no pange sak tangan sampean diongkek malah iso iso tapi ini pange garing gak iso coklat kalau kerotak no. Itu sawo segede kok diongkek gak iso pengen ngongkek itu sawo pange ya sak bau-bau dibang uang kepengen pinter ya sak sampean ini ki sumur pitung pulau kepengen pinter goblok wis gak usah wiritan baik jadi masa muda sak sampean ikilah saya iso ngongkek sampean sudah di wong pinter tapi fa'idha jaffa nalikanis garing apa kodib nalikanis garing watola landowo apa kodib watola alaihi landowo alaihi zaman yang ngatasi kodib azaman apa mongso ya lepang nek kapan wis garing ya wis suwe ape diongkek dibengkongno ga iso lam yakbal mengko ora nampa apa kodip zalika mengkono-mengkono zalika mengkono-mengkono ndi nek rujuk mau ahli zambi riyadho inhina ya pang nek wis garing cah wite sawo kata sak pikang wis garing ape diongkek gak iso coklek nah kepengin ngongkek wite sawo nek sak sak baune diongkek nek sak teles diongkek diongkokno malah iso bengkong
Wong nek kepengin pinter ya sak sampean ngene iki nang ngaji yo belajar wisane tuwek umur 85 kepengin ngaji ya tambah ngerepoti buah ene segoro kidul ngono. Wis gak oleh kene tak tolak ya bolak-balik ono ngape mondok. Lah umur 70 umur wis 50 wis gak pepidak pe mondok aja-aja ngerepoti ngerepoti. Mondok sik nom-noman sak sampean ngene umur 25 sampe selawi gak apa-apa. Umur 70 sampai mondok ngerepoti bolak-balik aku gak oleh tak tolak faiza kunti nalikane ana sapa sira sira nafsu le rujuke ayah tuh nafsu eling-eling nafsu ya menungso iku nafsu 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 akal akal rungokno tak kandhani paing kunti lah tafhamina ta Pak orang faham orang ngerti sapa sira nafsu adil umuri kilah pira-pira perkara aljalia kang terang watarkanina ila taswif watarkanina lan apa makna sempena mundur-mundur ya mundur-mundur sapa sira ila taswif marang semoyo semoyo semoyo. Eh sampean nek masa muda umur 15 gak gelem belajar diundur-undur-undur semoyo kapan mondok ben-ben sampe umur 70 yo mari yo cah yo gak urusan ilmu apa mana urusan liyo fama baluki utaya apa tingkah siro nafsu tadai nang aku siro al-hikmah yang bijaksana tutung bijaksana cah ditakoni kapan mondok bisa umur 75 iku gendeng ya mondok ya umur lho sing male 15 20 sampe selawi belajar sing nyereng aja rabi dhisik mundak membingungkan khusus wedok-wedok aja laki dhisik sak durunge wis umur 30 lagi umur 15 kok laki munak manak umur 30 dia anak 17 ono ta ngono kelakuan ono cek dadi wong sukses yang namanya hikmah itu sukses yang bijaksana wa'an wa'ayatu jak wa hama kodin ila tasfama balu kata al-hikmah wa'ayatu hama kodin tazidu iya tak ngono matanya gak patek kato ya utai tanda-tandanya kebodohan hama ke kumprung yang bikin kumprung bodoh tandanya sama goblok goblok mitazidu ala hadil hamako iluweh-luweh apa ayatu hamako ala hadil hamako kata kebuduan ini uang lu kaya ngon tambah budune terus kok apa lama umur 15 20 gak gelem mondok ngenteni kapan-kapan tambah goblok semono kok saiki wit iku nek tambah gedene tambah angel lho diongkek. Pengen ngongkek wit ya sik cilik diongkek. Wala alaki menono sira nafsu, ki nafsu lho jane sik nemen nakale angel untuk dirubah. Menono sira nafsu, nafsu seno njero jantung sampe ning. Aku rene ngucap sapa sira iso bimaknan akal iki. Mayam nauni minal istiqomah yam nauni orang nyegani ing ingsun anil istiqomah songko disiplin istiqomah umurote disiplinnya ila khirsi angin ongso ongso ingsun ala ladati syahwat yang ngatai enak nuruti nafsu ya syahwat syahwat wakil lati sobrilan siti ing sabar ingsun ala alam yang ngatai piloro piloro wal masyakotan rekoso rekoso nafsu selalu ngomong ngono lho kenapa teh kok gak mondok wah kepengen sugih donya brono miyang ben esuk sore mau gak kak sabar nok pondok pirang-pirang tahun lho nanti kapan ngono ya gak sido kenapa gak nandur ya wis aku gak gelem kurban bibit ya gak sido lho ya sampean kepengen sukses miliar tantono akhirate ya lihat ibadah zaman saiki nok donya niki diwolak-walik dhewe to ya. Omong sek urip nok alam donya, ayo goda-godakan dolek ganjaran sak akeh wis bongko gak iso, cah gak iso.
Apain dolek ganjaran limo beka iso. Dolek ganjaran masa muda sak sampean iki. Ayo balapan dolek ganjaran kanggo sugeno swarga miliatan tahun. Fama asadda utai opo asadda iku banget-banget akan opo ma banget temenan lho jane yo artine ngono. Mengetahu bahwa takak ing bodho sira wa pahalan ngalaaken ngeleaken opo ma ngeleaken luwe ala iktidaro kae alasan iktidari ki sukanya nafsu kok iktidari ke alasan sira nafsu ing kunti lamun ana sira do so dikote niku temen fi zalika ing dalem mengkono-mengkono iktidar budu temen nafsu nek awakmu lho alasan kaya ngono mau budu banget kapan cah kepengen pinter bisa nomor 70 tak mondok goblok-goblok semono sampean kepengen sugih no akhirate ngenteni kan bisa wis mati gak iso lha ngene iki lho cah sampean kudu noto lho noto apa ya noto sedekah jariah kanggo kapan kanggo triliunan tahun besok sana wis mati no akhirate ojo mati disik temenan lho cah wedok-wedok sak durung sama duwe sedekah jariah sedekah sing gak rusak-rusak pirang-pirang atus tahun pirang-pirang ewu tahun senajan sama wis buangko nah sedekah jariah paling mulia gak nungkuli ngulang ngaji temenan yo besok ngulang ngaji wis aja dek krana ngurusi partai-partai mbulet gare mlebu rokok. Saya geger gak kan Jakarta juara kono. Presiden sapa sak karepe pondok gak melok-melok. Presiden sing dipilih sing mbelani pondok wis ngono wae. Gak mbelani pondok aja dipilih wis ngono kandhani pondok sak Indonesia tak eling nang bolak-balik kok. Kene wong tua pengalaman cah tau dadi pimpinan Golkar barang. Wis tau dadi lho wis presiden sing dipilih sapa sing mbelani pondok rungono pondok nek gak mbelani pondok aja kene dakwae jihate liwat noto pondok pondok niru pondok Sunan Derajat sekolah mulai TPK sampai S3 dulane ngaji mulai bismillah sampai alhamdulillah wis umek kabeh nek Jakarta ngurusi partai ki apa ngurusi ngono nyatane yo pondok jungkir balik ndolek duit. Untungnya pondok Sunan dah pinter dolek duit di alas ini bang. Kok melihat runtel apa saya ngerasa nih bang. Fama asad dah aku bawa tadi, pas mati ya. Fama utai apa asad dah banget banget akan mak yo bawa tadi budu siro. Wa apa hal ngolak ngelek akan mak iktidaroki ing alasan siro ing kunti lamun ono siro nafsu so di kota niku temen. Fi dari kamu tidak mengkono mengkono iktidar. Matlubi mengkonyu prio siro siro nafsu yo akal sama niku nafsu maksudnya atana om. Eng seneng seneng bisahat bisahawati kelawan nuruti nafsu nafsu. Asofia kang bening bersih nek minal kudur so kotoran kotoran ada iba kang langgeng. Apa tal apa tentang sak lawas lawas si lawas. Weh saiki ayo gunakno temenan yo menungso ayo dolek kaya apa cek sukses gak kena macam-macam kebingungan kanggo selama-lamanya nondi no akhirati iki carane kaya apa ayo liwat jihad jihad liwat ngulang ngaji nggih madrasah nggih TPK sampai SD nggih ibtidaiyah iki carane nggih pondok pesantren sama nggih langgar nggih masjid juga sampean lak penak ta walamat maaf dari kalan ora ono kepinginan kepinginan fi dari kain dalam mengkono mengkono atana om ila filjana kecobain dalam suarku lah kepingin sukses triliunan tahun itu lah terus kapan ya besok jadi iso mlebu suarku esan mlebu suarku berarti sukses miliatan tahun lah carane cek iso mlebu swarga kaya apa mendino diulang no wis ayo ngurusi akhirate aja ngurusi donyone tok ndolek swarga paling top gak ono ngukuli mondok kaya sampean terus ngaji besok nang diulang no
Wis iki kanggo jihad ndolek apa swarga. Ampil apa maneh ta cah petentang-petenteng pleng ya buangka. Fa ing kunti lamun ana sapa sira nafsu nadhirotani ku ngawasi lisahwati kamaring kesenengan-kesenengan sira. Isam uripno alam domek nuruti kesenengane wis akeh kurang akeh wis akeh kurang tur digawe apa. Ning umulake mari buangka gak digowo nolongso. Wis ta cah panadoro mengko utahe ningali lah maring syahwat iku fi mukhalafatiha ing dalam nulayani syahwat. Lho nek diarani rata-rata wong sukses gak nuruti nafsune jaman nok donyane malah gunano akale ojo nuruti nafsune nek sampean kepengin sukses bisa nang akhirat. Rata-rata wong nang Jepang, Inggris, Prancis nuruti nafsu digawe apa ta Jepang sampean kon nuruti nafsu dilungkas sampean ape buangko. To digawe apa de motor gedhe-gedhe sapa sing numpaki. Farupa akalaten pirang-pirang sak panganan. Tamna'u nyegah, tamna'u ibu nyegah apa akala dan yang pirang-pirang panganan akeh lo camangan sak puluhan iso ngarai gak mangan manis selama-lamanya aku apa? Mau kemangan racun ya, pangan racun sak puluhan, enak marga mati wis gak iso mangan manis sak lawas-lawasi iku akeh lo mau iki termasuk ini cerita no gini mau. Lho akeh lho sampean lho apa wis mulai gak mondok akibatnya malah gak duwe ilmu yo kasih enom ke umur 16 tahun gak mondok melok ngerakal melok tegal melok miang kok goblok ojo sampean oleh duit digawe apa sek muda ae golek ilmu sakeh-akeh. Wama kauluka fi aklin mariden asyaro alaihi tobib bitar kilma albarid. Wama kauluki kia nafsu kape. Orang nopo pengucap siro nafsu fi aklin mariden dalam akal kang rusak. Asyaro kang nuduhno alaihi marang marid. Aklin marid atau biasa dokter. Pitar kilma iklan ninggal ngombe banyu albarika adem salah sata telung dino ono cah loromah wis gak leh ngombe adem telung dino ayo tergiopo ngombe es telung dino gak oleh muka loromah jari pak dokter gak ngombe telung dino tapi kena apa sama dikandani nek pemlebu swarga ojo korupsi yo malah digawe jaminan korupsi bodoh banget. Kare pak dokter, wis nek lara maga kena mangan pedis. Pedis sing disenengi ditinggalno pirang-pirang tahun. Mergo kuwate kena penyakit mah. Tapi pegawe negeri dikandani nek pengen sampean kepe mlebu swarga pegawe negeri aja korupsi. Dilarake korupsi ya. Dalile Quran weleh-weleh hadis weleh-weleh. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Wong korupsi pasti mlebu neraka. Ampe lapo maneh wele-wele ngono. Yo, rata-rata ngono iku. Diterusé liyang siha. Tepak ya. Supaya waras sapa marit. Wayah anak bisur bihi tula umri, wayah anak lan apa ngedohi ya. Sapa marit bisur bihi kan ngombe maul barit. Tula umri sak dawane umure marit nang. Ana wong loro. Lho, gak oleh ngombe adem. Sampai tuwa, contone sewayo. Nur Khojin gak oleh ngombe adem, ketau kena mah jaman sek cilik ngombe adem langsung. Iya, kumat. Lho, ana ta ngono. Ngombe adem wis gak wani. Mergo biyen jaman cilik tau kena mah. Dicacak ngombe adem ya gak sida. Ya si tenggelita niku pirang-pirang ngono mau. Oh.
Iku gak urusan ngombe, sampean yang ngono lho, cah dikandani, dilarang, ojo diterjang. Ndak dadi gak karu-karuan. Endi teh? Walamat maafi tadi kah, iku? Ada ima misalnya akalaten wama kau luki ya. Wama kau luki ini saja wayah nak tula umri gitu. Nah itu wa'ah barohu anahu in syaribal ma wa parora nyeritani sapa tabib bu ing marit ana sak temene marit iku in syaribal mun ngombe marit almaa zalika emang kono-mengkono maul barit marido mengko loro sapa marit maridon kelawan loro marodon kenek musbinan kang sak lawas-lawasi lho kek dikandani pak dokter wis ngandel kono jomangan sambel nek mangan sambel wah iso gering sampe tuwek pak dokter sing ngomong percaya tapi kena apa nek kan kiai ngomong gak kok percaya nek kon korupsi neraka panggonan kebelas gak digubris. Niku padahal kiai omongan sing diceritakan omongane Kanjeng Nabi. Ikulah angele kaya ngene mau. Wam tanaa alaihi lan nyegah sapa marit wam tanaa surbu tulal umri. Rirunya wam tanaa lan nyegah sapa tabib alaihi ngatasé marit surbau ing ngombe maul barit tulal umri sak dawaning umur bahkan akeh lho cah wong loro dilarang pak dokter wis ojo mangan uyah sak lawas-lawase percaya ada sing ngomongi pak dokter iki dihubung-hubungno karo sampean dikandani Kanjeng Nabi kandani pak kiai Fama mengkau tayo apa yang muktadol akli putusan yang akal Fiko do'i haki syawat yang dalam nekani apa yang ajaan-ajaan yang nafsu-nafsu kena apa tayo le akalmu itu lo kok manut dengan nafsu-nafsu lani akal nuruti nafsu ya mari ya hujat kape akal bahkan nasihati lo senok utak aja nuruti nafsu-nafsu muda nggarai dadi perkara ayas siru ono to dadi ayas biru ono to sabar sapa marit salah satu ayam yang telung dino liat anak ama supaya seneng-seneng marit tu lalu yang sakdawani umur pak dokter ngomong kone kepen waras sampai tuwe ojo mangan sambil telung dino manut pada sing ngomong pak dokter tapi ini sing ngomong Kanjeng Nabi kok belas gak ditut mereka rata-rata begitu am yakdi syahwatahu fil hal khaufan onoto yakdi syahwatahu yakdi nekani sopa marit syahwatahu yang nafsu-nafsu nih syahwati marit fil hali in dalam saknaliko khaufan korona wedi min alamil mukhalafah sangka larane nulayani salah satu ayam ing dalam telung dino hatayul zimahu saya ngemajibakan hatayul zimahu alamul mukhalafah hu ing marit alamul mukhalafah apa lorone nulayani nafsune ya mukhalafatu nafsi salah sami ate yang men ing telung atus dino wasalah sata ala filan telung ewu dino wajami umri kalan sekabe umur siro bil idofa kalan dibandingno ilal abad maring sak lawas lawasi nil kaya apa Allah diwa kamu tanya abad imut datu na'imi ahli jana mongsone kenikmatannya penduduk suargo wa'adabi ahlina nasiksane penduduk neraka lah sampean saya dilarang lho
Mek piro ta dialang paling-paling mek 10 menit dilarang ngombe arak. Sama nih gak ngombe arak, ngombe paling 10 menit. Wah, iso selamat miliatan tahun besok no suwargo. Lah kok ono wong sing ngombe arak mek 10 menit mendem pisan disiksa sama atusan atau ewonan tahun akhirat. Kecuali wong kafir, wong PKI, wong Islam, wong Tuban pisan. Ya ke, contohnya sama nih ngombe toak setengah arak itu. Gak suwe paling-paling mek 20 menit woi iso dadi ana samono neraka 2000 taun. Lah ngono sik diombe goblok. Padahal urusan donya akeh banget sing sampean tinggalno demi nek dilakoni nggarai lara. Iku namanya diolak-walik supaya iso sempurna tugas sampean kang molak-malik kaya ngene mau. Di mau akol iya ku iku luwe sithik min salasi ayat telewan telung dino bil idofak lan dibanding no ila jamil umur yang sekabehan yang umur paling-paling pirota enak yang ngombe arak paling-paling mek lo yo 20 menit tapi siksa nih sampai tuwek ngono kok dilakoni yo kok dilakoni. Enaknya apa ta mangan racun, enaknya pira mangan racun nih paling-paling ya mek 10 menit mari ke buongko. Nah kok ya ngurbak no umur saya 50 tahun saja nih. Gara-gara mangan racun malah enaknya mek 20 menit mati. Menungso kok bodoh banget ika ke lo cah. Ini dicontok no pirang-pirang lah ya duit oleh duit sak-sak sama kemarung tek duit sak-sak mau ke marung padahal marung mek suwene 2 jam. Lah kok gak eman-eman taca duit sak-sak digawe marung 2 jam tek. Daniel duit sak-sak tukokno semen sedekan ono masjid ono langgar wah triliunan tahun samono swarga. Kejauh sama PKI sama kan wong Islam. Yo gambangane wa in tolat senajan suwe muda topo mangsane umur. Ayo diangen-angen kape nggunakno akal ini mau diangen-angen sing dawa. Walai tasyiri menawa pengertian ingsun. Alamus sabri utai laraning sabar. Ani syahwat songgo nuruti syahwat-syahwat akzum iku luwih agung. Akdom syiddatin agungnya kemelaratan wa'at walamudatin lan suwining mongso jajar saiki sama sabar sabar apa cah gak ngelakoni dosa gak ngelakoni ngombe arak sabar dibetah-betahno paling sabar ya piro taca telung jam wis dibetah-betahno saman gak ngelakoni dosa dibetah-betahno suwine mek sak jam ae. Lho iso ndadar sampean selamat miliat tanten besok gak mlebu neraka. Au alaman atau laraning neraka fi daraka di jahanam ing dalam tingkatan neraka jahanam. Kok bodho banget wong yo lah. Lah ngombe arak enake mek bangsa sak jam. Lah besok disiksa 10 utawa 10.000 tahun nok neraka. Sampe kok bodho banget. Enake ngombe arak mek sak jam kok disiksa 10 tahun nok neraka kok goblok. Lho, sampean kan wong Islam, wong Tuban. Aja wong PKI karuane. Lho, kaya apa? Ini dititani kabeh lho. Iki nek diterusno ya. Eh sampean sabar ngaji sak jam ae. Oleh ganjaran bisa iso mlebu swarga 1000 tahun. Eh kurban sak jam ngaji oleh mlebu swarga 1000 tahun. Lho ngene kok gak ngaji turu wae, ana wedok gak ngaji apa? Ono sawangane. Apa maneh karep nang omah nganggur, plungkar-plungker sampe lemu-lemu. Pirang-pirang lho ngono mau. Wis saya cah masa muda mondok bae. Wis ngaji sampe pinter kanggo persiapan triliunan tahun besok no akhirat. Endi mau? Faman layutiku. Ya. Paman utai sapane wong layu tiku ora mampu sapa man.
orang mampu asobro embetah betano fi alamil mujahadah dan larane mujahadah merangi nafsu. Sama saya ditodong merangi nafsu, aja nuruti nafsu, dibetah betano no pondok senajan diperangi nafsu, mulai aja direwangi dibetah betano. Sampai lagi sampai rabi belajar mondok kaifayutiku kaya pemampuman alama adzabila ing larane siksane Allah. Tapi diteni lho nek sampean nglakoni dosa ana mambeling gak karuan lho bisa oleh siksa sing luwih suwe timbangane apa mondok pirang dina ma'aroki ora ningali ingsun ki ing sira ora ningali ingsun tatawanina apa ya tatawanina minan nadzuri nafsika ngendi-ngendi sapa sira ngendi-ngendi iku bahasa Jawa asli ya minan nadzur sangko ningali li nafsika marang nafsu sira maksud nadzur mentingno li nafsika ayo kate ana wong kaya apa wis saiki dicontokno bae lho ngelakoni dosa mek suwene 10 menit bae iso ndadekno siksa piro 5000 tahun kok dilakoni kok bodho banget iku ngombe arak mek pir tang suwene ngombe arak iku paling-paling ya 10 menit tapi iso ndadekno lho disiksa 50000 tahun kok diombe ta arak goblok banget. Termasuk korupsi pegawai negeri sawan korupsi piro ta mek sak-sak itu gak bek tapi iso ndadekno neraka miliatan tahun bodho banget. Lho ngene iki mau ila likufren kejaba krana kafir khofien kang samar berarti sambane ana sing gak percaya kafir gak percaya samar nang jero ati sampean buktine wani nglakoni dosa. Gak mungkin wani nglakoni dosa sing gedhe kejaba gak percaya ring larangane Gusti Allah. Aulihumkin jalien utawa krana kebodohan ngono ya jalien kang terang. Lah kene apa wong Jepang? Wong Inggris? Wong Prancis wani melanggar ngombe arak ngombe ana kono bodho, gak gelem belajar Al-Qur'an, gak belajar kitab-kitabe sing didono. Ana kono Inggris ya ana kitabe biyen Taurat Injil kabeh iku critane padha mbek Islam. Mek Taurat Injil dirubah-rubah, mergo nek gak cocok dirubah, Qur'an gak iso dirubah sampai kiamat. Bodho banget wong beling iku lho critane. Kembali temenan wis aja nyembah gunung ya kembali yo ae nyembah Gusti Allah bodho banget kon wong Bali nek sing nyembah gunung goblok wis ae berubah nyembah Gusti Allah paling ngaji paling fanatik wong Bali ya dirungokno ape aku ndelok kono aku di cabang papat pondok ternyata lho sampean warung aku maru nek Bali dadakan ngajiku diputer ngono nek Bali kono jadi di rungok no Bali nanti terus hilang ya amal kufur khafi ahli hukum amal kufur khafi yu. Ya anapun teh kafir al khafi kang samar ake lo wong kafir tapi gak rumongso dosa tapi gak rumongso fawa mengkotai kufru khofi kuduk fu imani apa si iman siro biya umil hisab kelan dino akhirat. Nah kaya apa panjene gak patek percaya iku nah repotnya malah angel gak patek kenapa gak patek percaya gak tau ngaji wakil lati makrifatika lam sidik yang ngerti siro bi adhimi kodrisab kelan bi almi kelan agungi kira-kira ganjar wa iku pelan siksaan. Ya kaya apa maneh wong gak patek ngerti ana swarga ana neraka ana ganjaran ana dosa gak tau sekolah agama SD SMP SMA ana ngene Surabaya ya mari wong Kristen pisan buyar yo gak ngerti swarga gak ngerti neraka wa amal humkul jali wis iki ana maneh ana
bodho tapi terang-terangan bodho. Akeh lho bodho tapi gak ngrumangsani bodhone. Tapi ana bodho sing terang-terangan wis mari. Pakai contohnya kaya apa? Fatimah duka mongko iktimah duka ala karomillah wa afihi. Kepercayaan sira ala karomillah yang atasi kelumanan yang Gusti Allah wa afiran pengapurane Allah min ghairi iltifatin. Kain tanpa ngawasi ila makri ila mak ila mukrihin ila mukri marim barang kang den sengiti wasti droji lan oleh nemen-nemen wong wasti genai lan semuge wong semuge ora buta ya an ibadatika kok mereka ya an ibadatiki ya songo ibadah siro nafsu mana kisah tane sak temne siro nafsu kula tak tamidina ora ora mantep siro ala karomi ngatasi kelumanane Allah filuk mati yang dalam sak puluhan minal kubisi songo roti au khabat yang to seneng minal mali songo duwe au kalimat yang to kalimah wahidat yang kang siji tasmi'ina kang rungokno sapa sira nafsu ha ing kalimah minal kholqi sanga makhluk iki padha mek mau cawe saniki dimaknani bae iki critane padha kabeh bal tatawasolina balik gawe tumeka sapa sira nafsu gawe tumeka ila ghoradike maring tujuan sira fi dalika ing dalem mengkono-mengkono lukmaten minal khubzi bijami ilkhiyal kang sekabeh ning rekodaya iku kabeh yo ngene iki lho cah sampe dadi wong bejat larat gak karu-karuan gara-gara apa yaiku iku kaya-kaya wah Gusti Allah Maha Pengasih Gusti Allah Maha Penyayang percaya ngono ne tapi iku tiga dasar kenakalan-kenakalan beling, wah Gusti Allah Maha Pengasih gak mungkin nyiksa aku Gusti Allah Maha Penyayang gak mungkin ngebuki aku rata-rata kele wong sing kaya ngono mau nakale gak karu-karuan gak kena dieling no, gak kena dikandani alasannya Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang ki kakeh wong nakal sebab iku mau iku kasarane itu ngong isor wabiyadha jali sebab ikilah kebodohan-kebodohan tastakhifina podo tastakhifina kata-kata podo piwenae dikol bil hamako ngenteng no ngremeh no likol bi lik lako bil hatas naik lo bukan likol bi dan keliru lako bil hamako mir rasulillah hai syukola tas takhifina podo ngenteng no siro kape lako bil hamako ing julu ane kebuduan min rasulillah sallallahu alaihi wasallam Gunung Dono zaman budu banget hai suku alas kenan yang diko Rasulullah al kaisu mandana nafsau wa amila lima badal maut wal ahmak al kaisu taikang diaren wong pinter sopota sing diaren wong pinter jerekannya nabi man yaiku wong dana nafsau wa amila lima badal maut dana kang noto sopo man we noto we ya kenek dana yang ngeremehno joko nafsu yang nafsu neman wong pinter ku lo noto jiwa ini ditoto waktu urip no alam dunia wa amilang lako neman lima maring lima krono ibadah krono ganjaran ganjaran bakal mau sak usia mati
wis gak ngurusi urusan-urusan nafsu jaman nok donyone, kelakuane kanggo kaya sampean besok nalika wis mati cek oleh ganjaran pirang-pirang. Ngurbakno donya bromone demi ganjaran besok no akhirate. Iku arane wong pinter. Termasuk ngurbakno waktune kaya ngene iki demi ngaji kanggo akhirate. Tapi wal ahmaku tekan dari wong bodoh, sapa cak ahmak podo kai suswari kais. Sing jarung goblok man ya iku wong. Man ya iku wong aba akang manut man nafsane nafsune man manut no man nafsu dawa ing kesenengan kesenengane nafsu kena ya no tambahi. Sing jarung goblok wong sing nuruti hawa nafsu, hawa nafsu kesenengane kesenengane nafsune watamanna ala allahil amani watamanna lan arep sapa maneh ala allah ing atase allah al anania empiro-piro al amania empiro-piro kang den arep-arep kang den arep-arep. Lha yo wong uripe nuruti nafsune nafsune kok arep-arep muga-muga oleh pengapurane Allah. Muga-muga oleh rahmate Allah. Kok bodhong gak gelem mergawe kok arep-arep sugih kobro banget. Gak gelem berobat arep-arep waras bodoh banget. Niso lha iku mau lho sing arep ae. Wis mergawe nandur pari saya dipupuk dijogo diapan kepengen panen ojo nganti gak nandur kepengen panen goblok wai haki menasakna ingsun ing sira nafsu ya nafsu ciloko nafsu wai haki ciloko jamat sakna ciloko layam bagi orang sayuk jo opot antahu roki ento mbucuk ki ing sira nafsu alhayatu dina wa urip ono ing alam dunyo nafsu nafsu ojo nganti mentingno no kepentingan dunyo dunyo ni akhirat dilalek no walaya hurna ojo nganti bujuk temen ki ing sira nafsu bilai demi Allah al ghurur sapa setan kang bujuki tiati lo jenuh ti ajaan setan lo nafsu ya kalau kene maliane panduri mau kangen angen siro nafsu di nafsi kimare awak si nama nafsu siro bimana kal nafsu tiang angen taca nafsu ne mama amruka bimuhimmin lihoirika mama amruka utai opo ke amruka urusan siro bimuhimmin klan barang kang penting-penting lihoiriki kedua lione siro Mama amruk walatu doyi aja nglirwakno sapa sira nafsu au kotiki ing waktu-waktu sira temenan aja dibuat pak waktune lho golek kanggo akhirate aja nganti sampean golek barang penting-penting kanggo liya sampean pirang-pirang lho ngono iku contone kaya apa to cah pirang-pirang ngurusi partai-partai dhewe korban demi rakyate teman-teman rakyate korban gak karuan hati-hati lo ini di duwe ojo dimanfaat no kanggo sing gak karu-karuan ayo guna no kanggo kepentingan nafsu nek wis mati yo nafsu nafsu fal anfasu mak duda tadi ku fal anfasu tapi pira-pira ambekan mak duda tadi ku dan hitung ambekan dihitung lo cah wis metu sitok gak kena dijigok maneh. Demane man ambekan kanggo zikir cek ana gunane. Cek ambekane nersula bisa ana akhirat aku gak sampean gunakno kok ge ngorok wae. Paiga madu mingki nalikane wis liwat sangka siron. Nafsu napa nafsu, nafasu napa ambekan. Nafasun ya. Fakot lha teman-teman sirno apa mbak duki setengah siro saambekan benih metu wis ilang wis gak iso dijigok mana masakan rumah sana tau itu di mana mana bekannya aja dintek-ntek no no kok saambekan wis metu wis gak iso dijigok mana
Babiku fangtanimi asyihah, fangtanimi mongko nyuprio sir asyihah yang seger kuarasan. Saya cak dole awak cak seger kuarasan. Oblas aku masak durung ini loro. Ini loro gak iso lho ya. Sama ini loro gak sih cekot-cekot. Iso ngaji gak iso. Umum saya waras ayo nang ngaji. Begitulah gambarannya. Fangtanewi asiha oblas aku. Walfaro lan nganggur. Nganggur kesempatan nganggur. Sama ini nganggur kesempatan belajar. Kudurung rapi. Kau belasur sak durunge mergawe, bisane sampeyan mergawe dia anak pitu gak mungkin sampean ngaji. Pomong sek perawan, sek joko ayo ngaji, pomong durung dia anak wolu. Walgina pomong sugih, sampean sek sugih lho ya. Kok sek buru gak nduwe utang pirang-pirang. Oblal fakir sak duwe kere wah nolongso bisa sampean dadi wong kere, gak dia apa-apa. Utange akeh. Ayo anak yang nuntut kabeh wasyabab pomong sek enom cayo pembelal haram sak durunge tuwa sae pomong sek enom cah nae nang ngaji pomong durung tuwa bisa itu umur 80 gak iso ngaji sing nemen wal hayat pomong sek urip pembelal mau sak durunge mati pomong sek urip ndolek ganjaran sakake-akeh bisa nes mati gak iso ndolek ganjaran mati wastaidilan siap-siap sapa sira lil akhirat kanggo akhirat ae siap-siap kanggo sugeno akhirate aja kanggo nang donyane tok digawe apa dilungah bongko mati kadigo ala kodri bako iki yang ngata kira-kirane tetep sira fiae dalam akhirat samono akhirat miliatan tahun lebih so kanggo kudu sugeno akhirat liwat saiki sedekah ngaji kaya ngene kanggo sugeno akhirate. Ya nafs amatas tak idina iyo habis waktunya ganti si sini nomor itu nomor satu ini Al-Faslus Sabi utai fasal kang nomor pitu wasalasun lan telung puluh iku fi ismihi dalam asmane Allah Ta'ala Aliyun ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu manutai sapane wong aksara ku ngake-ngake noman min dikri hadal isem song dikir ikilah asmane Allah Aliyun ya Aliyu ya wong sing ngake-ngake dikir ya Aliyu ya Aliyu kan romamu kemulia nasabu Allah wajahu ing wajah iman alat tazallul lil khairi ing atase ngino-ngino marang wong liya. Dadi wong mulya gak geger gendroyono, wa ahabbalan seneng hu ing man. Sapa kuluman sekabeh wong. Ro'a kang ningali sapa dobel ya. Sapa man ro'ahu hu ing man aksara. Ayo loro-loro mane padha mane. Wong sing gak leren-leren wiritan ya Aliyu ya Aliyu saanane wong ngawasi sampean cinta sampean. Nah, beda ini pengen dicintai bocah lanang kabeh
Jelerelewitan ya aliyu ya aliyu kabeh calanang oyoan kepengin dadi bojo sampean. Ngono kok bingung. Wa ayatalan bantu ing man sapa Allah binasirkan pitulunge Allah. Samono pitulung macem-macem teko ngersane Allah kok gak leren-leren wiritan ya aliyu ya aliyu ya ali. Wantokolan ngucapno Allah ing man ngucapno bil hikmah kan kata-kata bil hikmah kan kebijaksanaan malah kaya kene iso ngulang kaya sampean dadi wong bijaksana iso nonton pondok gak karuan. Wa alamalan ngulangi sapa Allah dako ikal oleng lembut-lembut ing pira-pira ilmu marang iso ilmu sing lembut-lembut amane sing kasar-kasar iso kabeh gara-gara wiritan ya aliyu ya aliyu ya ali. Wa manutai sampano adkar aksara ku ngakeh-ngakeh naman zikro zikir ya aliyu wong sing ngakeh-ngakeh zikir ya aliyu ya aliyu ya aliyu Allah mongko ngeluhuraken sopo Allah kodro ing derajati mon wah malih derajati luhur kamu bakat sudah di bupati menteri sapi tute. Mahabalan seneng uing man sopo Allah sopo kullu man sekabe ro'akani ngali manuri uing man ngarep seanane wong sing ngawasi sampean itu wah jadi tergila-gila cinta mergo sama gak leren-leren wiritan ya aliyu sapi turute. Wong kodalan manut wang kodalan manut ilahi mariman oh dobel kabehnya kuluman sokos kabeh wong gak akan ngajak soman ngarep wik manuri wong sing saman jak gelem siap kabeh manut ayi fitar tewa indal mangsa niman al ulu kang luhur azahir kang mencorong wa fi nafsihi lan ing dalem jiwane man mancing wiritan galeran-lerannya ahliyu wa fi nafsihi asa asumu te keluhuran-keluhuran bakal dadi luhur albahiru kang albahir yang mencorong ya, mana bahir macam-macam ya. Nah, iya. Wafilan itu yang dalam wafihi muri sirun, wafilan itu yang dalam aliyu. Terus jopo nih rahasia al-aliyu sirun itu rahasia badi un kang bagus, batik mana macam-macam ya. Sirun badiun lil masyayikh yang bagus ini ya lil masyayikh dari beberapa guru-guru itu kiai-kiai wal kuparok lan penggede-penggede waktu labil ulam kang dolek ngelmu sampean kabeh ini joleran witan ya aliyu sukses wal anwar lan sinar-sinar waida udifa nalikane den kumpulno ilahi maring aliyu dikumpul ilahi maring aliyu ismu ku asmane Allah al-alim wa nek digandeng ya aliyu ya alimu ya aliyu ya alim bagaimana kana mungko ono apa ail udifa idofa ya nek dikumpulno ya aliyu ya alimu kana iku min a'zamil adzkar tasya agung-agunge zikir paling zikir paling mulia ya aliyu ya azimu ya aliyu ya alim kok azim ya aliyu ya alim wa man utaisa wa man utaisa ora wafa kohuma iku kaya wifik man kaya jimat man ya wifik kaya sorat-sorat persegi beli cara wifik karena gak ngerti huma ing aliyun azimun misori lho
kotak-kotak itu aliyun adimun tulisane alif ain lam ya ain wong sing gawe nulis aliyun adimun kaya nang isor iki ditulis fi khotamin ing dalam khotam ing dalam jimat yang ini kita persegi-persegi arane khotam minda bin songko mas nah iki digawe khotam makna lapisan-lapisan ya kena teko masing ditipisno terus ditulisi gambar ngisor iki tapi emas khotame iso makna emas ya kena lapisan kena wabakhara lan ngobongi dupa manhu ing khotam wadu ngobongi sing gandane wangi ngentekakno malaikat-malaikat untuk nempel no kono biudian lawan kayu garu ot kayu garu no jawa no kayu garu gandane wangi nek diobong no jawa iku otnya wambare menyak wangi lengo wangi sing gandane wangi diobong wah hamalang gowo mandu ing khotam mau disai dikejimat lempir no kotangnya bagaimana fakul lumantes kape wong roa kani ngali so man nguri ya huing man ngarep mani dobel lo ya wong sing ngawasi marah wong sing nulis mau cita yang mantulin jobo nih fakul luman roa udhala moko ngesor sopo man roa man roa wah cita andap asor kape wong wong sing ngawasi sama nih jimat iki wakoto alan anda pasar so man ro'ahu lahu mari man ngarep mane dobel cah hati-hati wong sing ngawasi sampean wo podo sopan santur ring samar kanggo jimat aliyun adhimuni wakanat ono almuluk opo piro-piro rojo-rojo pimpinan-pimpinan maksudnya mulai petinggi sampai menteri tatahiru ku ngalap sapa muluk hu ing man min ngalap min bu disifah sanggo adohe dalan kajembaran adohe dalan kajembaran ila zamani namare mongso kita hadha ikilah zaman wes anane Pak Camat, Pak Bupati, Pak Menteri podo bantu kabarin sampean. Sampai sukses kabeh aku sama duwe jimat aliyun adhimun iki. Wes but fayusab bit mongko netepno sapa Allah mulkahu ing kekuasaane, kekuasaane. Rujuke lho. Hah? Dure ta? Gak tepak kok. Wes al muluk ya kagak ngerepoti. Wakila panten dawaken al makmun kaifa lil makmun marang kang kena den percaya amanat kaifa kaya apa antau ta sira lho sama kok iso dadi wong sing dipercaya ceritane kaya apa wakot ata teman-teman nekani kae sira mulu kono pira raja-raja raja-raja teko ring sampean kabeh raja Farison negara Paris Pak Raja mau ngetokaken ya tahu sapa mulukun ya tahu tangane mulukun piho tamen kelawan ali-ali keliru saya wakot atatnya mulukun farisun fa akhroja ya tahu piho tamen fihi al-ismani sapa mu tepak ya tahu tangane muluk ya bihotamin kelawan khotam ya jimat ya khotam ali-ali ya jimat tulisan yang ngiring ini gitu bihotam fi gue yang dalam khotam alismani te asmoloro aliyun adhimun pas ngisor ini gawe jimat ini disai wafako ini kang wis jen toto karun dadi wifik ini wifik ini wifik di toto kotak-kotak ini ada wifik wakola
ayakdir alaina ahadun. Lan ngucap sapa sapa ya makmun ya makmun sik ngono. Layak dirakuoso alaina marang kita ahadun sopong swiji. Layak dir ora bakal kuoso, ora bakal nguasani alaina marang sop ahadun. Wong sing dijimat iki gak bakal dikuasani wong. Mada mas lagi nih langgeng ngobada ikilah. Karena rujuk ini ikilah khotam ya. Makna aku sartani kita janji untuk jimat ngisor ini ditulis di walak-walik nulisnya kutu aliyun adimun di walak-walik disai kele dumpeti ke jimat wa sanani wong wulia anu saman kabeh wal waktu laiku te waktu kang patut kanggo nulis iki bihi kelawan waktu ada bihi kelawan-kelawan kano rusui pas balik mengarap aliyun ya bi kelawan aliyun iku syaroful komar mulyane bintang komar delok dewi wahaji utai kelah surah ku surah tu rupane khotam ya khotam ya wahadal ism utai kelah asmane Allah utai asmane Allah iki aliyun aliyun lahu kudu hadal isem minal adat songko ongko hitungan di total abajadune 120 pal isruna itu rongkulo iku lidilalah kang nuduna ala zuhur yang atasi bil makan ala zuhur yang atasi apa cah luhur yang apa ya kan bil makan klan panggonane panggonane luhur zuhur mana macem-macem muncul luhur ya al ali kang luhur wal mi'ah utai rongatus rong lo satus kok sak rongatus wal mi'ah utai satus satus rong puluh ikuli dilala kang unudono kandungane yaiku alal ashab yang atasnya piro-piro wong kang adueni amaya dhar songko barang kang muncul kopi kelawan alam maya dhar bihi namun calon pema bihi kelawan aliyun aliyun hadal isem ya aliyun ya berapa bihi kelawan hadal isem ya kena aliyun ya kena min ihatotin sangka oleh ngeliputi kuala Allah ta'ala wallahu miwaro ihim muhit utai Allah miwaro yang orang burine kau muhitun iku ngeliputi ucalan masa nunguri saman kape kita terus nuti ila akhiri ileh ila akhiri sak terusi walau makana nalikane ono apa zuhuruhu muncule hadal isem ikilah asma rupane aliyun no. Hadal isem bisa kata-kata ya bikul disayin walau makana dulu iku fikul yang dalam sekabe yang swiji-wiji walam maka nazuru fi kulli syai'in zuhuru wajudu lan lomanane hadal isma gak enak aja wujudannya wujudawi wujude wajah kelomanane wujude hadal isem wujudan kelan wujud wujud tinemu nama wujud itu wakti ja wakti jabu taya ol, wakti jabu indarofi utawi indarofi ikhtijab kalingane hadal isem iku indarofi nalikane indarofi
oleh ngangkat atau diangkat kene roh ngangkat halal isem wa iku tawi yo zuhuruhu mau dure pas yo iku bimuk tanto hikmati kelan putusane kebijaksanaan yang Gusti Allah. Bimuktanto hikmatihi Bimuktanto hikmatihi Hiya cahiku gak kena diwajar ono ante ojo bimuk tang hikmati lajar rumin ka iso li ajir rumin kurang penak piye sing penak iki diwocone bimuk tang hikmati lata li a la ya lajur min ya ora krana tujuan-tujuan karena ono al adat apa ongko itu hitungane jumlah ini di total yusiru ke isyara apa adat ilah disosi maring oleh dan khusus no hadal isem itu khusus aswa itu apa ongko ini singgari perkara itu aliyun ya jamatan itu mereka katosan yes. Ayo kono apa matane. Waqot wasofa ya. Teman-teman nyipati sapa Allah bil hikmati kelan bijaksana. Maing para wasofa kang nyipati sapa Allah bil ulwi kan keluhuran-keluhuran. Qala Allah taala wa innahu fi ummil kitab. Wa innahu sak temene gak ngatok babar belas ya si tak angka TV cek ngatok aduh mari ngatok deh gini kok hilang ya karena mau no hitung kok gambar ya kira enggak enak kene ta oh no kene tak dulu iku ini ya oh no bisa main iku kok bisa mencolot runo bener bisa no kayak gini ngono mis murid gak patek katok jadi yang bulat wa innau fi umil kitab ladaina la aliyun hakim wa innau sak temene Quran iku fi umil kitab ing dalam pusat yang kitab nok kono ndhuwur ngersane Allah kono ladaina ana ngerso ingsun Allah ikula aliyun hakim yaktine aliyun luhur hakim kang bijaksana wawa min a'dati wa titik wawa te al adat 220 wawa ail adat iku min a'dati zauji songo itungan-itungan ganep wal fard utai ijene ku zaidun luweh aja utai bagian-bagiannya adat adat di hadal ismu ya itu patang pulau loro tazi itu ngungkuli ngeluwai apa patang pulau loro alahi ingatasi ngeluwai alahi ingatasi ail adat ya adat ini bimisi kalau sepadane ail adatnya wakak nau
kaya-kaya Gusti Allah iku yang kula ngendika sapa Allah. Ala au a'la. Kaya-kaya dawuh Gusti Allah. Kata-katane Lataina iku fi ora kena ala a'la iku la aliyun la a'la atau a'liyun huwa al-hakim huwa itu Allah al-hakim bijaksana aliyun teko kata-kata ala atau kata-kata a'la maknanya ya meh mirip podo bae. Tujuannya Gusti Allah bijaksana. Wa amma asma'u huru ana ta asmane hurufe hadal isem aliyun yufaya mongko te asma'u hurufi ikut jumlahe ana 200 di total abjadune. Tusyiru isyara apa 200 ila ismi man asmane Allah malikul mulkin di total total nggo jumlahe 200 abjadune. Wahadi utaikilah surah ngisor iya iku surah tu gambar wifik ini ngisor iki sendur gambar wifik namau jadi ini mesok ngisor iki al-fasl saminu wabillahi taufiq wal hidayah ridwan inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.